Sekar Taman Campur Sari Sewanco, Mbak Indun disewanke. Maka lakone. Aha. Ho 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 ha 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 hey ho ha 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 yeah. Ya ngono to njenengan iki. Lho, anu Sekar Taman ora nek Mbak Indun ki ora lancar. Alah, kuwi ngendikane kuwi lak ngendikane jenengan. Ya. Heeh ta? Ya, pokoke Sekar Taman ki apike nenek Mbak Indun. Ya apik wong aku wedok kok, Mas. Ya sae. Ya ngono kuwi. Sae li. Iya. Sae sekali. Sowan ana daleme Pak Paidi Dirjo Sumarto, Ibu Sutinem Kang Mangkugati dalu midodareni ujug TKT wengi iki kulawarga Bapak Ibu Paidi Dirjo Sumarto nglumpukke donga. Muga-muga ajan kang pareng ginelar badhe dawuhipun calon temanten Roro Ayu Emmi Ria Fatona kalian Mas Eko Wulan Purnomo saestu Purwa Madya Wusana lekas ngantos pungkas manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Dados keluarga ingkang sakinah bebrayane Mbak Emmi kalian Mas Eko. Sakinah mawaddah warahmah, langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane, selamat donyane lan selamat akhirate. Amin. Sekar Taman ora ijen, makarya kalian kulawarga seni karawitan Madu Laras saking kauman Bulaan mriki alhamdulillah. Saking mriki ya, Mas. Nggih. Yagane kene papat. Kono 3 RT. Tadi siji maksude ngono. Kene menengah ke bawah, kono menengah ke atas. Lah kok iso, Mas? Tuwa-tuwa. Oh ngono ya. Kowe menengah ke atas. Ya bener nek kene menengah ke bawah aku cuma 18 tahun kok, Mas. Turahane. Ya Coba selindro. Salam nggih. Jane mau pengen palaran mau malah wis disuwukke ya wis. Salendronipun. Sik iringane kowe mianu nduk, kowe rombongan ngendi? Pilih diiringi iki apa pilih diiringi kae apa diiringi kaset? Lho, kula piye-piye penak kok, Pak De. Kula piye-piye penak kok. Oh, campur sari sik. Ya, campur sari sik. Lah nek ketok ya penak kene iki, Pak De. Campur sari sik, yogane kerawitan ngantuk. Oh ya. Ya, salendronipun, Mas. Gusti ingkang Maha Luwih bawa iki sing ngripta Mas Ipung. Juragane Sekar Taman. Oh, ingkang pundi piyayine? Neng ndi to mau? Oh, ndi to? Sing ndi? Oh, sing agem. Oh, iya. Cemeng menika nggih. Jasipun. Nggih. Pinarengno paminta kawula menyang temanten sakarone Mbak Emmi Ria Fatona kalian Mas Eko Wulan Purnomo. Nggih. Mugi manggih rahayu ngenya samya apala krami. Mas, Dun terus terang lho rada piye ngono krungu calon temanten kakung nika. lah ngapa? Asmane sinten? Mas Eko Wulan Purnomo. Lha rada deg-degan ya, Mas. Sebabnya apa? Ya, Apa kowe tau duwe masalah karo sing jenenge Eko? Mboten duwe masalah napa-napa. Jane ya digawe masalah, jane ya masalah. Kok Nek ora deg-degan? ya piye wong ketoke aku duwe pacar jenenge ya Eko, Mas. Ning lho aku ki ora tau dikapak-kapake. Ketoke kono do mudeng kertune. Kertune sapa? Kertune Mas Eko. Oh iya no. Ing madyaning bebrayan ing jagat madyaga. Anggetanipun Pak Ibu kok sae sanget to, Mas? Sae. Jane piyayine kados napa to? Biane nggih sae, Mbak, nggih. Oh, lah nggih. Sae. Sing ra iso ki apa-apa iso. Sing ra iso ki tumindak becik sing ra iso.
Nek kuwi ketoke ora maido aku nek kuwi. Aku ya wis tau ngerteni dhewe soalé kok ge apa udu aku ngono. Kasembatan kang sinedya guyub rukun atut runtut kanthi asih mugi kalis beda amin. Donga tumrap bebrayane calon temanten Mbak Emi kalian Mas Eko Wulan Purnomo. Langgame wong ayu. Nggih, mendawakan petis manis, Mas. Monggo para kanca Sekar Taman Campursari. Petis manis bubuk tebu saumpama Apriye ngertine akan ucap nora teges tanpa guna apriye ngarepmu
Mas. Apa? Sing playon jawe laku mau sapa ta, Mas? Melayu. Kok kaya wong kaya Cina ngono ta modele? Lah ya. Sapa ta, Mas? Neng kene tek enek Cina to kene. Lho lah piye to apa kok ketok kaget men ki lah ngopo lho? Ngerti aku terus melayu berabat ngono apa orang tau ngerti kethek wong ki ya. Ya ora ngono, coba-coba sapa ta, Mas? Wong ki melayu nang ngendi? Lah lah kuwi lho, Mas, lah kuwi. Curiga mosok kene enek Cina ki. Ora ning kono kuwi lho, ning kono kuwi lho, ning kono. Bocah endi to bocah? Delok. Non. Oh, mantune Pak Dirjo. Oh, aja tumbak cucuan nyawane nang kono awake dhewe iki. Lah piye to? Sing bayar kono iki. Uduk lah masa mantune Pak. Mantune Pak Dirjo. Oh, Mas Eko ini ku to? Tidak kenal maka tidak akan sayang. Oh, boleh iya, iya. induk nang ngendi. Ya. Nah. Ya. Hah? Nang kono sik, Pak. Nggih. Oh, ini. Ya. Oh. Nggih. Wilujeng dalu, Kang Mas. Nggih. Ini Malaysia. Tanggane Upin Ipin ta niki. Oh, ini Mas Eko. Ini Mas Eko. Nama, name. Your name. Si Siang Ho. Oh, Ya. saya siang-siang maling seng saya, ya. Oh, si Siang Ho. Apa siang-siang maling sengnya apa? Oh, di syuting, Pak. Oh. Wah, jan. Dalam. Oh, Mbak Indun sini. Kowe rasa tondok kowe wong bermasalah. Ya ora kok bermasalah gitu. Ora lho jejer kayak ngene lho, ngerti? Wah, ngene iki lho patut banget lho. Oh iya. Thank you. Mas. You like sing song. Yes. Iya. Yuk, ada sang petis Iya. manis, yes. Yes. Oh, ramudeng sarapanmu apa? Gentar pecel apa, Pak? Oke, ya. Oh, yes. Pelan-pelan aja. Sukanya yang pelan apa yang Thank enggak? you. Oh iya, terima kasih. Iya. Mas, Pinter ya, Pak Dirjo. lah piye? Golek mantu sing ra mudeng basa bulan kene. Lah piye? Gampang diapusi. Eneng yo tenan nih, Mas. Aku yo seneng lho nyawang Mas iki mau. Seneng piye? Kok kaya pacarku ngono. Nyat kowe iki anggere nek wong bagus dikira pacarmu kok kowe iki kok. Lho ya ora tenan, iki tenane yo ngono, kok pacarku yo ngono kuwi kok. Iya. Padha lanang. Saking Malaysia. Jenenge wae jodoh kok, Nduk. Lah iya to. Wahyu jodoh. Asam di gunung, garam di laut, bertemu dalam belanga. Iki kaya mangkene iki. Jodone iki sing nganten sing endi ning Malaysia? Lah, kirangan mboten ngerti iki. Lah ya rambut. Lah, Nek sing iki tangga dhewe ketoke Dik. tangga. Sing nganten sing niki tangga dhewe ya, Mas, Mbak. Lah nggih, tangga dhewe wong aku dikandani tangga dhewe kenale jari nyencing-nyencengan sing adus ngono kok. Alah aku lak kaya lakonmu biyen to. Rumangsaku kok ya. Selamat sakinah mawaddah warahmah ya Mas ya. Semoga enggal pinaringan momongan putra-putri sing soleh lan solehah. Amin. Nggih, ngersake lagu napa? Napa? Lagune napa? Khusus jenengan. Nggih. Napa? Apa, Mas? Setia Tuhu ya, Setia Tuhu. Kalau Mbak Manten apa? Pentil kecakot. Ya. Mas, kok ngono to lagune kok kuwi to? Lho ku ya lagu kok. Kok lagu kok kaya ngono to? Lagune bikin pentil kecakot iki penjaga telepon kecamatan kota disingkat pentil kecakot. Oh iya. Pak aku gawe lagu pentil kecakot semut ora payu kok. Lah piye to? Pentil kecakot semut penjaga telepon kecamatan Semarang Utara. Oh. Anak meneh pentil kopek. Apa kuwi? Penjaga telepon kota Cikampek. Anak meneh pentil gatel. Kuwi apa? Ya kukuran kok tekan. Sik, pantesan kok ya judul lagu kok rumah kok anggun aku kok dadi senut-senut gatel-gatel piye ngono. Padahal njaluk dikukur. Dasare gatel iki. Ora ana jane pamane gatel akar njaluk tulung lho. Halo. Njaluk tulung Pak RT ning diweling ki mau rasah ganggu Pak RT ngono kok. Mangke kasuwun ugi kulawarga saking Ngawi Nggih. parengon nderek tetembangan mangke kasuwun ugi menika Bapak Sarno menika Kapolsek saking Ngawi, Nduk. Apa? Bapak Kapolsek saking Ngawi. Nggih, iya. Pak Sarno, Pak Sadit Group kalian Melinda Group mangke kasuwun nembang setunggal moko sawiji. Oh iya. Nyuwun prahmen entrit lah dalah. Aduh. Ya engko ora apa-apa. Nyat nanggap aku kudu disiksa kok ya. Jenengan tok bae. Tutuke. Jenengan tok bae ya. Pedes manis e. Ya kon. Sik. Kesepakatan Piye? kanca-kanca pengrawit kudu eling lan waspada. Iya. Sapa kanca pengrawit enek sing ngantuk, Ya. langsung yasinke ngono wae. Sembrono kowe jenengan ning kene iki ora kena ngono kuwi, Mas. Ora itu. Nano. Pati